pas ajeng muktamar NU teng Lampung, ajeng budal mriko kula ziarah Ki Mas Duki wong guruku. Aneh, super aneh, mantun tahlilan. Tanah makam Mbah Yeni ke obah-obah. Kula nggih ziarah teng Mbah Hasan Besari Ponorogo. Saderenge muktamar. Sami tanahe nggih obah-obah mantun tahlilan. Isyarat opo? Tanah makam obah-obah wis aneh-aneh. Keikingku menandakan akan ada apa yo? Aneh-aneh. Lah tiba sak niki NU ini rodok goyang-goyang. Lang ya. Sopo sing ubahne tanah kuburan? Wong tiyangipun sedo ning jero. Tapi nyatane obah kathik sing derek ziarah kula ya weruh lek tanah niki obah. Kuwi lho kuasane Gusti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man walah, amma ba'd. Para sepuh, para kiai, sedaya pengurus NU, muga-muga sihat sedaya. Pak Lurah saha sedaya perangkatipun, Pak RW, Pak RT, muga-muga wringin anom, besuki, kunci, simpar, aman, makmur, damai, sejahtera, subur, panene kathah, pajenge nemu rego sae, saged damel sangu ibadah dhateng Allah. Amin Allahumma amin. Para jamaah sedaya, Bapak Ibu sedaya, muga-muga pikirane padhang, uripe ayem tentrem, rezekine kathah lan barokah. Muga-muga anak putune manut-manut, pinter-pinter, soleh-solihah. Amin Allahumma. Sampun teng lare-lare mboten pareng rame-rame. Sing penting ngaji nggih. Hadirin rahimakumullah. Islam estu agama yang benar. Berikut saya akan menyampaikan bukti kebenaran Islam. Muga-muga jenengan tetap mantep Islam ngantos sedo. Urip Islam mati Islam, urip iman mati iman, urip bertauhid la ilaha illallah, ngantos mati tetap bertauhid la ilaha illallah. Nopo bukti-bukti kebenaran Islam? Dan selain Islam batal, nggak benar. Agama itu benar atau tidak yang dilihat kitab sucinya. Kalau ada kitab suci berarti agama tenanan. Kalau enggak punya kitab suci niku sekedar budaya, kebudayaan yang dianggap kayak agama. Lalu Islam punya kitab suci Al-Quran, agama tenan. Kristen punya kitab suci napa Injil, berarti agama. Yahudi punya kitab suci Taurat, berarti juga agama. Cuma podo-podo Islam punya kitab suci Al-Quran,
Yahudi punya kitab suci Taurat, Kristen punya kitab suci Injil. 3 kitab suci itu yang sampai sekarang asli, orisinil, niku namung Al-Quran. Injil sampun boten asli malih, Taurat boten asli malih, dan itu diakui oleh mereka juga. Boten kula menfitnah, mereka juga mengakui kalau sudah tidak asli 100%. Bukti kalau Quran itu asli, 1, Quran sak donya niki siji, aliran banyak, madhab kathah, pendapat beda-beda, tapi kabeh mau Qurane padha niku Islam. Qur'ane Muhammadiyah kalih NU podo, Qur'ane madhab Syafi'i, Hambali, Hanafi nggih podo. Bandingkan dengan Kristen, dahulu Injil niku 1 Injil. Halo, dahulu Injil niku 1 Injil. Saiki malih dadi 4 Injil niku. Ada Injil Matius, ada Injil Yohanes, ada Injil Lukas, ada Injil Markus. Itu yang mereka putuskan, yang mereka resmikan. Di luar yang resmi ada Injil Paulus, ada Injil Barnabas, ada Injil Simon, dan yang lain-lain. Nah, Injil asli ini siji, pecah belah dadi sak pirang-pirang, isine rapodo antar satu Injil dengan yang lain. Kula tangklet, kalau kitab suci asli ini siji, terus dadi reno-reno isine enggak podo, apa mungkin, apa masuk akal kabeh kuwi benar? Halo, asline siji dadi sak pirang-pirang, isine beda, jerene asli kabeh. Napa saged? Isine beda-beda, jerene bener kabeh. Napa saged? Mboten saged. Bandingkan Quran, apapun madhabnya, Qurannya sama 1. Paham nomor mboten? Nomor kali, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Kula terus napa sik disuting malih niki. Mulai kula mboten seneng difoto bolak-balik, ganggu ngaji. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Nomor 2, mboten enten tiang apal Injil, mboten enten. Masih pastor kawak senior ya gak apal Injil. Tapi teng Islam wong apal Quran iku akeh napa didik? Sak tapruk ribuan. Jawa Timur niku jumlah hafid Quran 20.000 luwih sak provinsi ini. Sak Indonesia yo atusan sing apal Quran. Terus nopo pengaruhnya? Krono Quran iku tulisane wonten, sing apal yo kathah, maka antara yang hafal dan yang bawa tulisan itu saling melengkapi. Acara hataman Quran ngeten iki, apalan, mbok menawa ana bacaan apalan sing kliru, sing nyekel nyemak Quran kuwi ngelingne Mas kliru macamu. Mbok menawa ana percetakan nakal nyetak Quran dirubah-rubah, ribuan orang yang hafal Quran iku iso ngelingne kuwi tulisan kuwi kliru. Injil gak ono siji sing ngapal Injil. Andai tahun ini dicetak Injil
ditambahi sak kata ya gak ono sing weruh wong gak ono sing apal. Tahun ngarep dicetak maneh tambah sak kata maneh gak ono sing weruh. Injil lamun dipalsukan enggak konangan, enggak ketahuan sebab gak ono sing apal. Quran dipalsukan di lu'e konangan sebab ewon-ewon sing apal Quran. Quran asli enggak bisa dipalsukan sebab kathah umat Islam sing apal Quran. Dil nomor 3, naskah Injil yang pertama wis gak enek, naskah Taurat yang pertama wis mboten enten, tapi naskah Quran yang pertama zaman sahabat namanya Mushaf Utsmani ditulis teng lulang kambing ngantos sakniki tasik wonten teng Mekah teng museum Quran lek jenengan mlebu mengke saged diperlihatkan Quran yang asli niku. Teng museum Inggris wonten satu Quran asli, teng museum Jerman wonten satu Quran asli, Quran lawas, Quran pertama. Kulo alhamdulillah teng Uzbekistan, teng mriko juga menyimpan satu Quran yang pertama itu. Dan ternyata Quran sing zaman saiki cetak niku isine podo karo Quran yang pertama. Kita yakin Quran sakniki niku asli sebab podo karo Quran yang masih Quran yang pertama niku. Nah, Injil mboten gadah Injil yang pertama. Injil asli mboten gadah. Andai niki no Injil sakniki iki asli ora? Dipadakne dicocokne karo Injil yang pertama pun mboten iso, wong Injil yang pertama sudah tidak ada. Jadi Injil yang baru niku orang bisa meragukan keasliannya sebab raiso dicocokne karo Injil yang asli lantaran Injil yang asli sudah hilang. Quran sing baru nggih wonten, sing asli nggih tasik wonten niku lho para rawuh napa Islam. Berapa dereng dangu kula maca teng niki wonten sekitar 19 doktor profesor teng Taiwan masuk Islam. Doktor profesor masuk Islam. Kenapa? Melihat kebenaran Al-Quran. Quran turun bahasa Arab. Ndugi tengene besuki bahasa apa? Arab teng kunci. Dari dulu bahasa Arab ngantos sakniki yo bahasa Arab. Injil turun dengan bahasa Nazaret. Hari ini sudah tidak ada. Injil dengan bahasa Nazaret sudah tidak ada. Berarti hanya terjemahan. Itu pun kalau asli. Quran tafsirnya ada, Quran terjemahnya ada, tapi asli berbahasa Arab juga ada. Niku lho para rawuh. Hebatnya malih Quran niku, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Senajan nggak ngerti makna nih wong iso apal. Teng mriki enten tiang apal Yasin. Ada surat Yasin niku kandele mirip UUD 45. Ya. Wonten tiang apal UUD 45? Lah ngaku enten apa mboten? Pak Lurah, saiki bose Pak Lurahe, apa lho ora Pak Lurahe? Golek Pak Lurah apal Yasin kathah,
golek ketua RW apal Yasin kathah, golek polsek apal Yasin kathah, tapi golek polsek camat apal UUD 45 gak nemu-nemu. Yang jenengan kula jak mikir Quran bahasa Arab angele kaya ngono lho malah akeh wong apal. UUD 45 bahasa Indonesia ya penak lho diwaca, ngono malah ora ono sing apal. Niku lho mukjizat Quran ning ngono kuwi, ngoten lho. Dil ngen kula sing tukang imami tahlil ra iso maca Quran. Tukang imami tahlil gak iso maca Arab, tapi mulai Fatihah, Qul huwallah, Falak, Nas, Alif Lam Mim, ayat kursi lillahi mafis samawat, sak zikire, sak dungane, sak yasine apal kabeh, padahal maca gak iso. Tekan ndi kuwi? Ya perkara mirengaken tok melok-melok mawon. Lho melok-melok ya suwe-suwe apal. Kuwi lek ra mukjizat teko pangeran gak mungkin. Dari situ para rawuh kita yakin Quran itu bukan karangan manusia. Tenan wi luar biasa. Teko sing gawe urip teko Gusti Allah. Pun satu poin selesai. Yakin kebenaran Islam sebab kitab sucinya asli. Pun di samping punika bagi sing cocok dan ikhlas tenan maca Quran iki kena nggih suwuk bareng. Nggih. Kula bolak-balik ken nyuwuk tiyang. Wong kula ora tau belajar nyuwuk dijaluki suwuk, ya tak wacane Fatihah. Dan saya yakin mandi diijabah. Kula tas boyong keng Pondok Mergosono, merintis pondok teng desa kula niki sik 2 dina. Enek tangga jenenge Makti Semaput. Ngoten. Terus mantune jenenge Pak Riawal marani kula, Ustad, mak kula semaput saman suwuk. Iki lek gak waras blak. Enggak waras kula enggak dipercaya masyarakat, gak sida ngedekne pondok. Iki piye lek ku nyuwuki ra tau belajar. Akhire kula wacane Fatihah. Ya Allah, waras sakarepmu, ra waras sakarepmu. Kula namung iso maca Fatihah sing nakdir waras nggih panjenengan. Batin kula lek gak waras tenan piye nggih. Gelas kula paringne, kula ndepipil mlebu kamar ndonga. Sing intine donga niku, ya Allah, jenengan sumerep mriki gerejane gedhe, sanding kula iki gerejane gedhe. Seminari sekolah Kristen gede, Kristen nggih kathah, pasture wonten. Menawi donga niki jenengan ijabah Gusti, mati dadi waras lantaran donga niki. Akhire tiang-tiang mriki luwih percaya teng Islam tinimbang teng Kristen. Kathah tiang mlebu Islam, alhamdulillah wa syukru lillah. Kosok wangsule Gusti, lek donga niki mboten jenengan ijabah, makti mboten paringi saras. Akhire wong-wong luwih percaya teng Kristen timbang teng Islam. Terus padha mlebu Kristen, ampun nyalahne kula lho Gusti. Donga setengah ngancam donga apa ngono kuwi? Donga rada maksa. Alhamdulillah para rawuh medal keng kamar diparani Pak Riawal wau, matur suwun Ustaz, mak sampun saged tangi. Selamat. Quran ini luar biasa tenan, kena nggih nyuwuk. Alah tukang dukun bayi lho Bu.
Anakmu putumu loro jenenge Arifin, sapa nak jenengmu Arifin? Nak tombo teko loro lunga bismillahirrahmanirrahim waras nak yo barokah la ilaha illallah Muhammadur. Dukun bayi lo ora fasih macane ngono kuwi. Bismillahirrahmanirrahim tombo teko loro lunga waras nak Arifin yo barokah kalimah la ilaha illallah Muhammad ngono iki lho waras bayine. Enten dukun bayi ngoten. Ku lho barokah Islam Bu. Keramate Islam ngono kuwi. Mundak mantep napa mundak mantep? Terus berikutnya para rawuh, Quran iki turune teng Arab teng Mekah. Kadang ayat niku berbicara tentang hewan. Yang hewan itu adanya di Indonesia di wilayah tropis. Contoh tawon madu. Tawon madu teng Mekah angel. Wong tawon madu golek kembang kopi, golek kembang randu, golek kembang apa? Klengkeng, kembang dadap, kembang tebu. Lah Saudi rausum lah mereka ngingu tawon di angel angel kembang. Tapi anehnya Mekah yang kemungkinan sulit ditemui tawon madu. Ketika Quran membahas tawon madu, itu persis dengan kenyataan tawon madu yang ada di Indonesia. Tirose Quran, tawon niku sing lanang ra nyambut gawe, sing tawon wedok sing nyambut gawe. Kalimatnya ngeten, wa auha rabbuka ilan nahli anittakhidhi minal jibali buyutan wa minas syajari wa mimma ya'risun. He tawon wedok gawe omah sing dikongkon gawe omah tawon wedok lek cara Quran. Niki lek enten kanca pondokan lek lanang ittakhidh lek wedok ittakhizi. Quran niki kalimatnya pakai ittakhizi. Berarti wedok summa kuli min kulli samarot. Lek sing diperintah lanang kul, sing diperintah wedok kuli. Quran iki pakai kuli berarti wedok. Wasluki subula rabbiki dzulula. Lek lanang wasluk, lek wedok wasluki. Berarti menurut Quran tawon sing diperintah gawe omah golek madu, ngalor ngidul golek sari bunga, kui tawon wedok. Teng mriki para rawuh kita yang sangat ngerti tawon lanang rada ana bulune mriki ngentupan. Tugase enggak golek madu tapi njaga omah karo njaga ratu be ana sing ganggu. Nggih napa nggih? Sing ngalor ngidul pur terbang kemana-mana. Itu tawon rodok cilik mriki ana kuninge ra iso ngentup, kuwi tawon wedok. Hebatnya ayatnya turun di Mekah, kewane ana nang ngene besuki dan podo. Padahal Nabi ra tau turun teng mriki. Kuwi lho, kuwi lek gak mukjizat ra mungkin. Kemelandingan niku sing wedok wetenge mblenduk. Sing lanang wetenge nylirit dawa ora iso ngetokne bola. Gitu. Sing wedok wetenge blenduk iso ngetokne bola senar gawe omah niku gawe jaring. Quran yo ngono, ittakhadat baita. Kemelandingan wedok Mas sing gawe omah. Kok wedok kalimatnya ndamel ittakhadat. Lek lanang ittakhoda, Quran pakai ittakhodat berarti melandingan lanang bawa wedok. Ayat turun teng Mekah kewane neng Indonesia dan cocok.
Kuwi lek ra mukjizat teko pangeran gak mungkin mboro rawuh. Paham napa mboten? Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Sakniki misteri angka. Tapi aja ditomboki lho ya. Wis ra usum tombok saiki. Kula kuwatir pas kula nyebut kupu yang 19 sik rodok kelingan ya. Nggak, kula nyebut jago 28. Kok ngerti sampean? Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Kalau nyebut kodok langsung 4. Hadirin, Quran kui diawali Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah itu hurufe 19. Bismillah niku hurufe 19. Berarti Quran diawali angka 19. Sampai di sini paham? Kalau baleni, Quran diawali Bismillah. Bismillah jumlah hurufnya 19. Berarti Quran diawali angka 19. Selanjutnya semua angka dalam Quran pasti pas, cocok, dibagi atau dikalikan 19. Contoh, diawali Bismillah huruf 19, diakhiri surat An-Nas ayat 6, jumlah surat Quran 114 surat. Nah, 19 An-Nas wa biro ayat 6, 19 ping 6 biro kok suwe. 19 ping 6 114 kuwi jumlah surat dalam Al-Quran. Lu ngono kuwi lho Quran. Til salat kuncine swarga. Tapi salatmu gak sah lek gak maca Fatihah. Bacaan yang menjadi kunci keabsahan salat Fatihah. Dan salat jadi kuncine swarga. Gawe buka lawange swarga. Jarene Quran jumlah pintu surga 8. Jumlah pintu surga 8. Jumlah huruf Fatihah 152 huruf. 152 padha karo 19 ping 8. Pas. Nggak percaya hitungan. Pas apa ora? Pas. Jumlah huruf Fatihah 152. 152 padha karo 19 ping 8. 8 kuwi jumlah pintunya surga. Nah, ben iso mlebu swarga kudu duwe kunci. Kunci gawe membuka lawange swarga niku salat. Salatmu rasah lek ra maca Fatihah. La Fatihah 152 hurufe padha karo 19 ping 8. Ngono kuwi lho Quran. Mboten kebetulan niki, memang dirancang pas akurat kalian Gusti Allah. Kitab suci sakliyane Quran gak ngene iki. Surat Yasin, surat Quran sing top niku surat Fatihah. Nabi menyebutnya Ummul Quran, induknya Al-Quran. Selain surat Fatihah sing lumayan agak membandingi Fatihah niku surat Yasin. Fatihah induknya Quran, surat Yasin jere Nabi qalbul Quran. Napa? Jantungnya Quran. Atine Quran, intine Quran. Berarti Yasin top, Fatihah juga top. Ketemu di angka 7. Halo? Ketemu di angka 7.
Surat Fatihah ayatnya pinten? Loh, ayat surat Fatihah lo 7. Fatihah 7 ayat. Yasin diawali huruf ya dan sin. Huruf ya dan sin di surat Yasin akeh wonten 133 huruf. Tak baleni, huruf ya dan sin di surat Yasin 133 huruf. 133 kuwi 19 ping 7. Nggih. Nggih. Ra percaya hitungan. Hebat para rawuh. Quran enggak ada lawannya. Makanya sakniki kathah profesor mlebu Islam, pengusaha-pengusaha mlebu Islam. Teng Inggris wali kotane Islam. Teng New York ibu kota terbesar tersibuk sak donya, New York, kantor PBB ada di situ. Wali kotane Islam Zohran niku. Teng ini Belanda, Den Haag nopo-nopo, wali kotane Islam. Islam kok dilawan. Kula panjenengan najan jauh dari sana, mung urip nang Besuki, ojo minder dadi wong Islam. Ojo cilik ati dadi wong Islam. Islam itu hebat. Sekarang banyak profesor masuk Islam. Teng London, ibu kota Inggris, 500 gereja kosong dibeli umat Islam jadi masjid. Luar biasa ora? Luar biasa ora? Luar biasa. Kula nggih tumbas gereja teng Dau, teng Desa Kucur. Jamaah telas padha mlebu Islam, kenek suwuk. Kebetulan wonten jamaah konco Kristen kirang mampu ekonomi. Lanjeng ketua ranting NU ne Pak Toha nyuwunaken santunan sembako keng pondok. Nggih kula paringi rutin sebulan sekali sembako. Senajan agamanya beda, tapi ya disuwuk dhisik. Wacane Fatihah, muga-muga wong Kristen sing mangan beras gula minyak kok kula niki angsal hidayah waladhdallin. Kathah jemaate mlebu Islam terus gerejane malih sepi. Pasture jenenge Pak Sudarmaji keng Batu matur kula sade mawon gerejane. Kula sanggupi seminggu mboten kula nyang. Nyuwun pinten sakmene tus nggih. Kula dereng sumerep oleh duit teko ndi pokok tak enggi ae. Sakniki dadi madrasah MI. Islam kok di balik Islam kok di pede lho ya. Dadi wong Islam pede lho ya. Aja minder lho ya. Pede mawon. Pun kula terusaken. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Bismillah kuwi kalimatnya ismi Allahi Ar-Rahmani Ar-Rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Napa? Ismi Allahi Ar-Rahmani Ar-Rahimi. Pun berapa kali banyaknya tulisan ismi dalam Quran? Tulisan ismi di Quran wonten 19 sama persis dengan jumlah hurufnya bismillah. Tulisan Allah teng Quran wonten pinten? Tulisan Allah teng Quran 2698. Tulisan Allah teng Quran 2698.
sama dengan 19 ping 142 pas 19 ping 142. Berapa tulisan Ar-Rahman teng Quran? 57 19 ping 3 ya bra, kok suwe sing ngitungi 57 lho 19 ping 3 toh pas. Tulisan Ar-Rahim asma Allah teng Quran 114 tulisan Ar-Rahim padha karo 19 ping 6 wae lho. Quran gak ono menceleke para rawuh, sak ongkoe gak mencelek. Wong gak percaya Quran ini bodoh tenan. Halo, wong gak percaya Quran ini pekok tenan. Apa pekoki? Napa no? Pekoki pinter dah. Napa Bu? Pekok nih Bu? Pokoknya pekok nih. Kok sentolo ya. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Hadirin hamakumullah. Terus jumlahnya imbang. Contoh, mautun mati, lawan katanya hayatun urip, maut hayat. Krono dua kalimat ini berlawanan maknanya, maka di Quran ditulis disebut dengan jumlah yang sama. Lafat mautun terulang 145 kali, lafat hayatun juga 145 kali, imbang. Contoh malih ad-dunya al-akhirah, dunya akhirat kan lawan dah. Ad-dunya lawan katanya al-akhirah. Ad-dunya tertulis sebanyak 115 kali, al-akhirat juga 115 kali. Hebat Quran, saongkoe gak menclek. Ngene kok sik gak percaya, terus kate percaya karo Nyi Roro kidul ta. Malih as-solihat, wong wedok sing soleh-soleh, lawan katanya as-sayyiat, wong wedok sing bejubah, sing elek-elek nih lho. Apa? Bejubah, bejubah. As-solihat lawan katanya as-sayyiat. Dua-duanya ditulis dengan jumlah yang sama. As-solihat ditulis 167 kali, as-sayyiat 167 kali. Wilu Quran bukan kebetulan, memang dirancang oleh yang maha kuasa. Jika percaya maneh para rawuh, malaikat lawan katanya setan. Ya berah, setan jamaknya sayatin. Sayatin ditulis 88 kali, malaikat juga 88 kali. Sabar, syukur lawan kata toh. Musibah, nikmat lawan kata, gitu sami. Sabar, syukur lawan kata napa mboten niku? Nikmat, musibah lawan nikmat digandengi karo syukur, musibah digandengi karo sabar. Kuwi kalimat sabar apa bau? Nikmat, syukur, musibah, sabar sama-sama disebut ping 29. Saangkae gak mentlek. Wa fil ardi ayatul lil muqinin wa fi anfusikum afala tubsirun. Di bumi ini bertebaran bukti-bukti kebenaran
Allah. Dalam dirimu sendiri bertebaran bukti-bukti kebenaran Allah, mosok sik gak percaya. Contoh, saman biyen ketemu bojomu nang ndi? Kalau tak cerita lari kuliah mawon, lari mondok, lari kuliah, lari mondok 4 tahun, bendino ketemu 4 tahun gak oleh jodoh. Tapi gara-gara nontok bandengan pisan oleh jodoh. Neng kene kumpul tonggo neng Besuki, mulai TK sampai umur selawe 20 tahun, gak ono sing nyantol sitok. Dolen neng simpar pisane nyantol. Berarti soal jodoh sing gawe klik sama dhewe apa pangeran? Pangeran. Kalau jodoh itu rasional, mestinya yang bendino ketemu kuwi sing dadi jodoh. Tapi kan mboten mesti ta. Sing bendino ketemu ra dadi jodoh, bareng tabrakan neng dalan. Terus podo-podo semapute, podo-podo ditambakne neng rumah sakit, terus dideleh sak kamar. Waras iku lho dadi jodoh. Ngono iku ya ono. Nah, jodoh itu kekuasaane Gusti Allah. Aneh wong gak percaya karo pangeran. Sing wis rabi, nyun sewu, nyun sewu. Mari rabi seminggu kumpul ping pira? Full. Tapi kadang wis setahun durung hamil. Enten ngoten niku. Atau rabine Juni langsung kumpul ben bengi, laire anake Juni, berarti 12 bulan. Padahal hamil mek kur 9 bulan. 3 bulan gak nyantol blas. Ayo. Apa moro-moro bulan ketiga moro-moro nyantol? Sing manten anyar semuangan malah gak. Sopo sing nakdirne bibit kuwi dadi menungso? Gusti Allah. Apa perkara obate cocok? Mboten. Apa perkara asmara meningkat? Mboten. Mboten perkara asmara meningkat. Wong kadang maaf nyun sewu, enek perawan diperkosa enggak ana asmarane blas wi. Diperkosa ngono ya iso hamil. Apa perkara make up lengkap? Kelambine apik mboten. Wong gendeng kumpul padha gendenge ya iso hamil, rata wadus lho. Dadi enggak jadi. Kuwi duduk menungso tapi Gusti niki lho para rawuh. Halo. Kur tak ngomong rodok detail malih. Wong lanang kumpul bojone ngetokne air mani to. Ngene apa nggih? Sak sendok wonten lho niku. Lho kira-kira Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Air mani sak sendok itu bibit sel spermanya ribuan. Lek pangeran nakdirne dadi bayi, ribuan bibit kuwi sing dadi mung siji. Piye prosesnya dadi? Begitu air mani metu teko sampean cerot masuk ke rahim istrimu. Ada satu sel mani, sel sperma masuk, itu katuk pintu rahim istrimu secepat kilat, cerit langsung nutup. Makanya sing dadi cukup siji. Lagi lek bojomu lembek keleler lemot, gak ndang ketutup, mlebu 15 piye?
Saman iso ngetokne mani. Tapi saman gak iso nakdirne sing dadi iki tek situk ni. Mboten iso. Kuwi kabeh kuasane Gusti. Kok iso lo pintu rahim istrimu lembeke kaya ngono. Tapi begitu ada satu bibit masuk, gak sampai telat nutupe lho berorau. Niki lho kuasane Gusti. Halo. Sik gak percaya karo pangeran? Percaya sakpol boleh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Para rawuh nyuwun sewu, buah delima satu bibit ditandur mungkin 10 tahun wis enten sak kentol ngeten iki. Ngepang dadi 3 pang. Bibite siji, wite padha, oyote padha, mese yo padha. Tapi kadang pang sing mriki matenge semburat kuning, pang sing mriki matenge abang, pang sing mriki matenge rada ana coklate. Dari mana bibit yang sama, pohon sama, akar sama, hujan sama, tanah sama, menghasilkan buah yang beda? Tekon ndi kuwi? Ahli pertanian mboten temu para rawuh. Iki opo iki? Lombok ahli pertanian seiso. Apa lombok kunci, lombok besuki, rada seger-seger. Lombok batu pujon rada seger-seger. Lombok Lamongan paciran rada aking didik. Wedes. Karena mriko kadar airnya kurang. Ngoten niku ahli pertanian saged memberi alasan secara ilmiah. Pondok iki Lombok iki abange nemen. Pondok jet kok pondok maneh. Lombok iki abange gak patek. Niku ahli pertanian iso jawab. Tapi lek soal delima mau ahli pertanian kabeh angkat tangan. Kok iso ngepange beda woe beda. Niki lho para rawuh, subhanaka faqina ada benar. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Hadirin, teng Blitar, teng Bendungan Karangkates, kok Karangkates? Bendungan Welingi Raya. Kula sandingi mriku omah kula. Niki enten sing jenenge lek ngarani patok loading. Kan gawe bendungan dikerui mbiyen. Enten watu nopo-nopo niki rada cilik mriki gede, niku dibego kaya apapun nggak bisa. Lah kuwi watu apa sing ngencepne sapa taun pir? Teng Banyuwangi sak derenge pelabuhan teng tengah dalan niku enten apa kuwi? Watu ngadeg sakmono cilik lho. Niku dibego didoser ora kenek ora. Kuasane pangeran iki ono tenan ngoten. Niku lek pangeran gak menghendaki wong jenenge watu dibom ya. Oh ya dibego ya ilang. Watu sakmono iki dibego gak ilang-ilang. Pangeran nek ngarepne iki kuasa iki kuat ya kuat tenan. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Pun cerita yang Ki Mas Duki Mahfud Mergosono, tahu krungu? Ki Mas Duki Mahfud biyen Rais Suriah NU Jawa Timur. Kula mondok mriku. Bae Mas Duki niku lungguhe istiqomah. Lungguh di ruang tamu di Uben Tekel lek enggak salah nomor 5 napa 6 dari tembok. Pun jagongi tamu lungguhe kono, deres Quran lungguhe kono, maca hizib yo lungguhe kono, nyemak santri setor kitab yo lungguh temeriku. Krono beberapa Uben Tekel niku istiqomah dilunggui Mbah Yai tahun-tahunan. Begitu Mbah Yai Mas Duki sedo dikubur,
sesuke lek mboten lepat. Tekel niki nglontok, apa nglontok? Mengelupas cepot. Tekel sing biasa dilunggui. Terus bunyai dawuh, kuwi kangen karo abahmu kuwi pindahan kono. Sakniki tekel kuwi dipindah ning makame Mbah Mas Duki. Sopo sing gerakne tekel obah terus nyepot-nyepot dhewe ni. Lek duduk sing ngecet Lombok Gusti. Pas ajeng muktamar NU teng Lampung, ajeng budal mriko kula ziarah Ki Mas Duki wong guruku. Aneh, super aneh, mantun tahlilan. Tanah makame Mbah Yeni ki obah-obah. Kula nggih ziarah teng Mbah Hasan Besari Ponorogo. Saderenge muktamar. Sami tanahe nggih obah-obah mantun tahlilan. Isyarat opo? Tanah makam obah-obah wis aneh-aneh. Iki engko menandakan akan ada apa yo? Aneh-aneh. Lah tibake sak niki NU ne rada goyang-goyang. Lah nggih. Sapa sing ubahne tanah kuburan? Wong tiyangipun sedo ning jero. Tapi nyatane obah kathik sing derek ziarah kula ya weruh lek tanah niki obah. Kuwi lho kuasane Gusti Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Musibah buduran, pondok buduran sing ambruk niku setelah 4 hari nopo-nopo terus baru bisa ditekani. Oke, iso dibuka ngeten. Banyak mayit-mayit santri sampun bosok. Tapi ketemu satu santri tasih urip. Rumangsane turu teng mriku. Lah tolong dina patang dune iku mangan apa ngombe kok ya urip. Biyen tsunami Aceh enten bocah sing akhirnya diangkat anak angkat karo Ronaldo mek kur numpak papan itu berhari-hari mangan opo turune yo piye nggih napa nggih ngombe air laut yo gak mungkin kok urip kuwi lho lek pangeran ngersakne para pangeran ngersakne urip yo urip. Pangeran ngersakne mati masih ana ngene restoran yo mati. Prosomo lek mangan akeh, mangan enak terus urip tur paye mati yo mati. Dokter ahli gizi hidupnya sehat, tertib teratur, payah mati. Wong gendeng gak sehat blas. Mangan luru neng tong sampah gak sehat. Sing dipangan ya barang kotor-kotor ngono ya gak mati-mati kuwi piye Gusti Allah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Pun monggo yakin la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sak rambut ya aja mamang tentang kebenaran Islam, tentang kebenaran Al-Quran, tentang kebenaran Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita ikrar kanthi ngucap asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Lan kita wajib njogo supaya keyakinan iman iku nggak sampai copot, utamane ketika berat sekarat ngadepi mati maut. Ya nopo carane saiki la ilaha illallah Allah sampai arep mati pun ya tetap la ilaha illallah. Siji, upayakan sebisa-bisanya sholatnya ojo bolong. Njogo sholat ini benar-benar berdampak langsung kuatnya iman. Nek sholat yang mboten dijogo iman ini semakin rapuh, semakin
lemah. Nabi dawuh farquma bainana wa bainahumus salat. Batas yang membedakan antara kita tiang iman dan mereka tiang kafir, batas yang membedakan itu salate. Faman tarakaha faqad kafar. Wong kok wani terang-terangan ninggal salat, suwe-suwe imane cepot iso dadi kafir. Ada bukti kathah. Tiang sing niku gerejane kudu tumbas wau ndau. Kan biyen Islam, terus katut Kristen. Alhamdulillah wis sakit balik masuk Islam. Nah, kula bisa nanya satu dua dari mereka, lan napa Bu wong biyen penak-penak Islam kok mlebu Kristen? Ternyata para rawuh, rata-rata mereka yang lemah iman akhirnya masuk Kristen, kuwi penyakit loro. Wis melarat gak sholat bisa, wis melarat gak sholat. Suali melarat to kaya ngopo? Nek sholate top, tahlilan melok, manakipan yo melok, niku masih melarat menter para rawuh. Sing katut glondong itu memang wis melarat. Tak baleni, wis melarat ora sholat. Nah ngoten iki, hati-hati para rawuh. Ojo sampai imane cepot gara-gara sembrono teng sholat. Siji, sholat niku memperkuat iman. Nomor loro para rawuh, sholat niku sehat. Syukur-syukur sholatnya ojo cilik-cilik ojo ngono. Rukuk ya diwaca ping 3 sak tutuke. Sujud ya diwaca ping 3 sak tutuke. Posisi kepala pas rukuk ngeten. Posisi kepala pas sujud ngeten. Nah, posisi kepala secara rutin ngoten niku aliran nyun sewu darah ke otak niku lancar. Nutrisi ke otak lancar. Nah, suplai nutrisi ke otak ini kulek lancar, maka imunitasnya jadi baik. Apa sih imunitasnya? Kekebalan tubuh. Nggak loro-loron ngene lho. Usum musim pancaroba sing liya padha pilek kene ya sehat ae. Kadang nyun sewu mubalek seminggu ceramah ping 4 ping 5 wis ambruk awake. Tapi enten mubalek napa bendina ceramah ya Kak ora ambruk-ambruk. Halo njogo salat insyaallah darahnya normal sih. Ibu hamil tua upayakan nek sujud rodok suwe. Posisi ngeten iki damel njagani cek bayine gak nyungsangi mestine lek arepe metu niku sirahe siap-siap ning arep lawang to. Halo lek arep lair lho mestine sirahe ning arep lawang, iki malah sikile ngatang ning arep lawang, jenenge nyungsang. Ya napa enggak kudu operasi. Telaten wong hamil tua pasti USG nyungsang. Telaten oleh sholat sujute rodok suwe. Mungkin balik-balik. Jadi sholat itu benar-benar jadi sebabnya sehat. Nomor 3 para rawuh nyuwun sewu. Wong tua bapak ibu njogo sholat tenan. Rata-rata anake manut-manut. Bocah sing mondok teng kula nyuwun sewu enten anake Pak Polisi saking sekitar Kasembon. Kesana masyarakat polisi kadang ngono kuwi. Tapi niki anake polisi teng pondok kula cek taat, cek soleh, ngapalne Quran ya lancar. Ternyata salah satu penyebabnya wong tuane. Wong tuane bapak polisi niku siji
ratu yang duit haram. Polisi lo pedae ontel. Berarti wis mek kon nrimo gaji tok niku wis. Gak adek sing lea-leane. Plus njogo salat. Dampaknya putra manut tenan. Bocah kuliah teng Kutha Malang gak tamat-tamat demo giwangan rambute pirang senengane panjat apa nang gunung apa jenenge munggah gunung apa jenenge senengane pendakian gitu 7 tahun gak tamat-tamat bocah neng kutha kuliah ruwet itu ternyata teko omah wong tuane ya pancen ruwet. Anak neng kampus tewur ancen wong tuane salate ya tewur. Jadi salat niku sae Prabu. Bagi tiang sing kepingin anake sae-sae sregep salat terus badhe salat anake difatih. Ya Allah nyuwun muga-muga putra kula donya akhirat penak uripe sukses donya akhirat alfa ya. Tangga mor sepuh Lamongan boten kula sebut niku nyun sewu anake dipondokaken tapi wong tuane dereng salat ditimbali kali mara sepuh ayo nyambangi anak ning pondok boten kiai lapa boten aku ngerti poleh kon gak salat yo jadi kate nyambangi anak isin ku khawatir konangan kiai saiki salat to akhirnya purun salat bareng sregep salat malih gelem nyambangi anak sakniki anake dadi guru man ngaji ngetine pinter barokah bapak mbiyen ra salat malih gelem salat luar biasa para rawuh salat nek dongamu mandi lek ndongane mari salat lek ndonga tok ra gelem salat ya ngowos. Nabi dipun takoni ayu doai asma donga sing mandi kuwi kapan Nabi jawab dubura kulli salatin maktubah donga saben sak marine salat dil dan yang paling akhir muga-muga marine sregep salat kabeh yang paling akhir ngelancarne rezeki dalile nyoto dalil tengene Quran wa'mur ahlaka bis sholati perintahan keluargamu menegakkan sholat saomah ni sholat kabeh wastabir alaiha sabaro sampeyan didik sak keluarga ben gelem sholat kabeh wastabir alaiha lanas aluka rizqo he menungso kowe ora tak jaluk numpuk-numpuk duit kaya apa duit ditumpuk duit mau tumpuk akhirnya nyun sewu oleh 500 juta mati rondomu rabineh tukokne Innova sing soro nyambut gawe nabung sampeyan sing penak numpai sapa wong dia toh nabung sak pirang-pirang bojomu mau tukane keroncong kirine 10 kanan 10 kiwa 10 kalungi ya gede berhasil tuku gelang keroncong sak pirang-pirang mati jarak setengah tahun rondomu dirabi wong sing soro nyambut gawe nukone gelang sampean bareng bojomu ketara ayu gelangan sing numpai sapa kok sing numpai iku lek Innova ngawur rek sing rabi sapa wong numpuk donya iku enggak mesti badi sering kewesel nyambut gawe para rawuh moro-moro plek kena ginjal kena komplikasi karena nggak imbang antara kesel pola makan pola minum pola istirahat
Kan sering ngoten niku to. Kakek-kakean pola. Suwe-suwe plek kena komplikasi matek lah. Iku diwaris anak lek waris anak beneh sik lumayan. Iki tinggalane bapak lho rek. Bapak turun sempat haji. Ayo 20 juta nggih gaji batal ben dihajekne ustad kuwi. Ustadnya diwe duwe lumayan. Iki bapak ninggali sakmene akeh iki mobil 15. Ayo sing siji iki diwehne ranting NU kene. Dijariahne ngoten lho niku anak sik lumayan. Iki sing iki 2000 meter ayo diwakofne cek gawe langgar masjid dadi TPQ. Seliyane baru diwaris niku anak top. Kadang mboten ngoten para rawuh. Wong tuane moto duwiten golek duwit ae, lali salat, lali zakat, lali sedekah. Wong tua matre dilalah duwe anak yo matre pisan. Ana ngono kuwi. Kacang gak ninggal lancaran. Nah, diwarisi sifat matre moto duwiten. Warisane total 5M. Sak repe serenek sing diwakofne. Sak repe serenek sing dijariahne. Wong tua kesel nyambut gawe anak sing menikmati. Kadek anak iya raen pisan nyelameti mati kaya ra tau apa nih gak neng alam kubur ngene apa ini lanas aluka rizqo, saya tidak menuntut kamu menumpuk-numpuk rizki. Soal rizki pokok konjoko sholat nahnu narzukuk. Lah iki lho Qur'ane. Ora percaya Quran kafir zaman. Nahnu narzukuk, ingsun Allah melimpahkan rezeki ning sampean. Pokok njogo salat, utamane pakai jamaah. Ya Mas Duki Mahfud iso bangun pondok sakmono akeh mboten perkara kesugihan duit. Tapi kuncinya niku wau, salate dijogo temenan. Ben salat berjamaah. Sakniki kula bangun masjid 5 lantai, rencananya ndamel lift 9 miliar lebih. Halo. Lancar pol padahal kula ya mboten patek sugih. Napa kuncine? Njogo salat, njogo jamaah. Kula tengene Magetan wis bangun masjid sak pondoke, total sekitar 3 miliar. Lancar jogo jamaah. Kunci ini hadise wong sing jogo salat tenan man hafadha ala shalawatil khamsi akramahullahu bi khamsi khisal, dipari 5 kemuliaan, diwei 5 kemuliaan. 1 dari 5 niku yarfa'ullahu anhu dhiqal aish. Napa kesulitan ekonomi, kesulitan urusan dunia diilangi karo Gusti Allah. Putra kula para rawuh sing dokter telu. Gek kuliah kedokteran ya gak murah. Niku lek sing mlebune tes akhir niku enteke iso sak meter para rawuh. Putra kula bleng masuk tanpa tes. Akhirnya nggak perlu bayar sing atus-atusan kuwi. Mekur bayar SPP tok 20 juta. Sing liya bayari iso 500 juta bareng. Rezeki anak soleh. Jogonen salatmu. Rezeki diatur karo Gusti. Adike ketrima malih teng kedokteran Brawijaya malih. Nggak ada yang bayar sing larang-larang SPP mau. Niki sing nomor 7 keterima malih teng kedokteran UNER Surabaya. Masuk tanpa tes. Mek kur bayar 2,5 juta dil. Rezeki ini wong Joko jamaah nggih. Paling penutup enten sing nate umroh niki. Enten nggih. Saman tingali teng Madinah teng Mekah.
wong dodol siwak digelar ning ngene sajadah cilik ditumpuk. Kira-kira nilai dagangan ini piro mek kur sak tumpuk iki? Gak sampai 200.000 Mas mek kur sak mun. Sugih apa melarat bakul siwak kuwi? Dagangane mek kur didik. Sugih apa melarat? Sampean salah. Kula dek kapan nika umroh badhe meninggalkan Madinah pados oleh-oleh tumbas siwak 3 gendel. Sak gendel 10 rial. 3 gendel 30 rial. Duit kula 100-an. Nyusui 70 rial. Tak kira nggak iso dek nyusui 70 rial. Apa duwe duit 100 rial dek? Bakul mek kur sakmun. Biasa lek gak iso nyusui kan njaluk tulung kanca ijo lho. Tibake disusui dhewe. Ya upuk dhuwit teko ke sak mentol-mentol sak gebek. Sak gebek real kabeh. Iku lek dirupiahne ana lek 10 juta luwih. Kula batin kurang ajar wong Arab iki. Atase bakul siwake dhuwite jutaan. Indonesia wis dadi lurahan kadang duwe utang barang ana. Apunten ngapunten. Ana apa ora lurah duwe utang? Ana apa ora camat duwe utang? Ana apa ora kepala SMP negeri si utang koperasi? Mriko atase bakul siwak duwike cak gebek jutaan. Lah mriki wis petiti gagah jadi pejabat utangnya akeh. Terus titik trouble-nya di mana? Ternyata kula amati persis tiang besuki, tiang Medina nih. Kajose niru tiang besuki. Aminullah. Kunci rezeki lancar nih senajan dodol. Begitu krungu adzan sajadahne diringkesi didelikne berangkat jamaah. Dodol ya dodol tapi tetap jamaah. Mungkin buyar jamaah dodolan maneh. Krungu adzan malih jamaah maneh ngono kuwi. Kula nginceng tiang besuki teko ngasek kono. Tak inceng teko mriko Bu. Masya Allah. Sek repot ngarit. Begitu krungu adzan langsung wangsul Bu. Monggo dipun jaga salatipun barokah gede. Baik barokah donya maupun barokah akhirat. Dan kulo ngerasakne dhewe. Kulo asline mbangun 9 miliar ya abot rakuan. Ning nyatane ya lancar. Dan kulo ndamel rumus wong tua Blitar, Mbah Blitar, kowe lek bangun masjid pondok ra oleh gawe proposal. Jadi miliarane sak lembare gak tahu gawe proposal, wali kota ra tahu, bupati ora tahu, gubernur yo ora tahu, padahal kulo kenal plek karo gubernur. Andai kulo nelpon mawon, Bu, kulo butuh langsung men. Tapi tirose wong tua kulo kiai gak oleh njaluk ngisini. Nyatane tanpa bikin proposal bangun tetep lancar. Nopo kuncine? Jamaah. Niki mawon ngelek ditakoni ngaji apa Marzuki? Jamaah. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kula badhe maos Hizib Nasor niki insyaallah ijabah sanget. Sing urusane ruwet mugi-mugi ndang diudari.
Sing loro mungkin tang waras, sing sumpek mungkin sumpek hilang. Sekitar 6 menit nyuwun sabar. Yang punya air langkung saya tutupe dibuka. Mangke bakdo amin amin kula tuntun bismillah ping 3 terus disebulne teng banyune dhewe-dhewe. Monggo lek mendet ada waktu setengah menit. Sing boten betata yo ngeten. Waladhdallin amin toh. Terus kula tuntun bismillah ping 3 terus disebul teng tangan. Terus ngeten. Ngoten nggih. Sampun Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. اللهم ربنا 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 بسطوة جبروت قهرك وبسرعة إغاثة نصرك وبغيرتك لانتهاك حرماتك وبحمايتك لمن احتمى بآياتك نسألك اللهم يا الله يا الله يا الله يا سامع يا قريب يا مجيب يا سارع يا منتقم يا شديد البأس يا جبار يا قهار يا من لا يعجزه قهر الجبابرة ولا يعظم عليه على كل متمردة من الملوك والأكاسرة أن تجعل كيد من كادنا في نحر ومكر من مكر بنا عائدا عليه وحفرة من حفر لنا واقعا فيها ومن نصب لنا شبكة الخداع اجعله يا سيدي مساقا إليها ومصوتا فيها وأسيرا لديها اللهم بحق كافها يا عين صاد اكفنا هم العدا ولقهم الردى واجعلهم لكل حبيب فدا وسلط عليهم عاجل النقمة في اليوم والغدا اللهم بدد شملهم اللهم فرق جمعهم اللهم قلل عددهم اللهم أرسل العذاب إليهم اللهم أخرجهم عن دائرة الحلم واسلبهم مدد الإمهال وغل أيديهم مربوط على قلوبهم ولا تبلغهم الآمال اللهم مزقهم كل ممزق مزقته من أعدائك انتصارا لأنبيائك ورسلك اللهم انتصر لنا انتصارك لأحبابك على أعدائك اللهم انتصر لنا انتصارك لأحبابك على أعدائك اللهم انتصر لنا انتصارك لأحبابك على أعدائك اللهم لا تمكن الأعداء فينا ولا تسلطهم علينا بذنوبنا حميم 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 حم الأمر وجاء النصر فعلينا لا ينصرون حميم أين سين قاف حمايتنا مما نخاف حمايتنا مما نخاف حمايتنا مما نخاف اللهم قنا شر الأسواء ولا تجعلنا محلا للبلوى أعطنا أمل الرجاء وفوق الأمل يا هو يا هو يا هو يا من لا هو إلا هو يا من بفضله لفضله إلهي نسألك العجل العجل إلهي نسألك الإجابة الإجابة يا من أجاب نوحا في قومه سخر وحبب لنا قلوب الناس يا زائدا لسيدنا الخضر في علمه زدنا وأهلنا وأولادنا علما نافعا يا من نصر سيدنا إبراهيم على أعدائه انصرنا وأهلنا وأولادنا وبناتنا وانصر المسلمين وانصر الفلسطينيين وانصر أهل جمعيتنا نهضة العلماء على جميع المنافقين والظالمين والباغين والحاسدين والساحرين والماكرين والخائنين والكاذبين يا من رد سيدنا يوسف على سيدنا يعقوب يا من كشف ضر أيوب اكشف عنا وعنهم من أنواع البلاء والوباء والفتنة والمصيبة والأمراض والآفات والظلم والبغي ما لا يكشفه غيرك يا من أجاب دعوة سيدنا زكريا استجب دعاءنا واقضي حاجاتنا
حاجات الدنيا بالميسرة والبركة وحاجات الآخرة بالمغفرة ودخول الجنة يا من قبل تسبيح يونس بن متى أخرجنا وأهلنا وأولادنا وتلاميذنا وهؤلاء الجماعة من ظلمات الجهل والبخل والعصيان اللهم يا الله يا الله يا الله إنا نسألك بأسرار أصحاب هذه الدعوات المستجابات وبكرامة الشيخ عبد القادر الجيلاني وكرامة أبي الحسن الشاذلي وكرامة ولي Songo Mbah Sunan Gunung Jati wa karomati Mbah Hashim Mbah Bisri Syekhona Khalil Mangkalan wa karomatil mujiz ke Mahrus Ali Lirboyo wa mujizi ke Masduki Mahfud anta taqabbala minna ma da'aunak wa an tu'tiana ma sa'alnak anjiz lana wa'taka alladhi wa'adtahu li'ibadikal mu'minin la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh dhalimin in qata'at amaluna wa izzatika illa fik wa khaba raja'una وحقك إلا فيك إن أبتعت غارة الأرحام وابتعدت فقرب شيء منا غارة الله يا غارة الله جدت السير مسرعة في حل عقدتنا عدد الأدون وجاروا ورجونا الله مجيرا وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا يا واحد يا حليم حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم biyahin ahilin ahyan sarahiyah Jibrilu an yaminina wa Mikailu yasarana wa Israfilu amamana wa Israilu wara'ana faman takallamna ilaihi qadha hajatana wa man ra'ana habana wa man nazarna ilaihi ahabbana nahnu jami'an wa ahluna wa auladuna wa banatuna wa munkarun wa nakir imna tahta ka'batina wa ka'batim hadha syarral fitnah syarral musibah syarral zulmi syarral makri syarral khianati syarral sihri syarral hasadi syarral maradi syarral jinni biqauli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allahumma munzil al-kitab wa mujri as-sahab wa hazim al-ahzab ihzimhum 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 وانصرنا عليهم بجاه طه الرسول جد ربنا بالقبول وهب لنا كل سول رب استجب لنا آمين اللهم يا الله من أراد بنا أو بديننا ومن أراد بأنفسنا وأهلنا وأولادنا وبناتنا ومن أراد بمعاهدنا ومساجدنا ومن أراد بعلمائنا ومن أراد ببلادنا أندونيسيا ومن أراد بجمعيتنا نهضة العلماء سوءا وظلما وفتنة وفسادا وحربا وقتالا وتفريقا من المنافقين والظالمين واليهوديين والباغين والساحرين والحاسدين والخائنين فاجعل دائرة ذلك كله تدور عليهم وتصيبهم بحق ومكروا مكر الله والله خير الماكرين وإذا بطشتم بطشتم جبارين وإذا بطشتم بطشتم جبارين وإذا بطشتم بطشتم جبارين وإن جندنا لهم الغالبون نصر من الله وفتح قريب وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين ببركة الفاتحة. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas sami'ul alim. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas sami'ul alim. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas sami'ul alim.
Monggo disepul. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.